Duk, cek sarapan. Wis siap iki. Sekedap, Bu. Menika nanggung roblokipun. Ya ditimbali bune iki gendang mangkat ta. Iki nduk segane njupuk dhewe ya. Lho, kok nganggo tangan kiwa? Ora pareng kuwi, Nduk. Berdua menunggu di sini, berharap hujan tak berhenti. Duk, yen mangan kuwi aja kecap. Kuwi termasuk adab. Nduk, Mangan kaya ngono kuwi bener to? lah kados pundi, Pak? Ya yen mangan kuwi aja klontengan to. Nggih. Jane kuwi anake sapa to? Andung ganggu blas. Sing sabar to, Pak, aja muring wae. Diajaru ganggu kuwi. Cuma rena. Nduk, rene sik. Bapak karo Ibu arep ngandani. Wonten menapa, Ibu? Duh, en karo wong tuwa kudu duwe unggah enggo. En mangan aja karo pecah karo kontengan. Nggih, Bu, kula nyuwun pangapunten. Kula wau nedha mboten ngagem unggah-ungguh. Kula lepat, Bu. Yo nduk, sesuk aja dibaleni maneh. Ya, Nduk, kowe kuwi cah wedok, kudu duwe unggah-ungguh. Nggih, Bu. Nggih, Bapak. Bu, Bu nyen artane. Ya, Nduk, kene. Loh, kok mek sekedhik, Ibu? Ya, Nduk, Ibu mau iso ngene iso ngono. Kowe irit-irit sik ya. Bu, menika kirang, Bu. Kanca-kanca kula sami disangoni lampu kathah. Menawi namung sekedhik, kula mboten saged tumbas ing kantin. Lho, Nduk, kok nesu to? Kok dadi ora sopan kaya mangkono? Lho, ana apa to? Iku rame-rame. Menika lho, Pak. Rena njaluk duit sangu. Bareng tak wenehi malah nesu. Kula dadi sedih. Nduk, coba ngono bapak. Nduk, ilmu iku kalakone kanthi laku. Semono uga karo urip kuwi kudu sinau nrimo ing pandhumu. Nduk, dene pira wae karo ibu kuwi kudu disyukuri. Kuwi kudu eling, ibu wis nyambut gawe abot kanggo nyukupi kebutuhanmu. Saiki yen lagi ana kekurangan, kudune kowe matur nuwun. Kudu malah nesu kaya ngono. Telinga, tetep rama marang wong tuwa kuwi paling utama. Pira wae sing diwehi ibumu, kuwi rejeki sing kudu dijaga lan digunakake kanthi becik. Yen kowe nesu, kuwi wis gawe lara atine ibumu. Nyuwun ngapura saiki. Nggih, Pak. Kula lepat. Kula nyuwun pangapunten nggih, Pak. Ibu, kula nyuwun pangapunten kaliyan Ibu. Kula kesupen, Bu. Kula janji, kula mboten ajeng wangsuli malih.
Iya, Nduk, wis tak ngapura. Sing penting aja dibaleni meneh ya. Wis, gek mangkat kono. Dok, ayo sampe Ibu. Pada tidak pun Ibu. Ayo terke menyang dalange Simbah. Nggih, Awi. Sekolah kita berjumpa, pulang pasti kita berdua. Dok, salaman dhisik karo Simbah Kakung. Wah, ana jajanan. Bocah ki lho. Wis bocah saiki wis biasa, Nduk. Ayo balik Ibu dhisik. Napa nggih, Bu? Ayo. Ayo. Wonten apa to, Bu? Kula aja mendhet dagang maneh. Cek. Ini. Ibu arep ngomong, kowe mau pas teko kok malah mungkin ora trep to, Nak? Pirang trep kados pundi to, Bu? Coba dieling-eling, mau pas teko apa sing kudu dilakoni dhisik? Lah kuwi, yen kowe mlebu utawa teko ing daleme Simbah sing luwih dhisik kuwi kudu salaman karo Simbah. Kanthi lungguh dada utawa jengkeng sithik. Kuwi ngeduhake tata krama lan ajining diri. Apa maneh mau? Kowe njupuk jajan kuwi nganggo tangan kiwa lho, Nduk. Ing ngarepe wong tuwa, utamane Simbah, kuwi ora kepenak yen disawang. Kudu nganggo tangan tengen lan matur dhisik sanajan Simbah wis nawani. Mulane kudu eling ya, Nduk. Unggah-ungguh utawa sopan santun ing ngarepe Simbah utawa wong tuwa liyane. Kuwi penting banget. Kowe kudu andhap asor. Bu, kula kesupen. Kula mboten saged yaki sikap kula ing ngajeni Simbah. Kula nyuwun ngapunten, Bu. Dadosipun kula sampun mboten gadah unggah-ungguh kalian Simbah. Yen kowe rumangsa salah, kuwi apik, Nduk. Saiki ayo bali, kowe nyuwun ngapura marang Simbah kanthi temenan, lan janji bakal luwih ngati-ati ing sabanjure. Nggih, Bu. Kula janji, kula badhe njagi adab kula. Wis ayo. Simbah. Piye, Nduk? Simbah, kula nyuwun pangapunten kalian Simbah. Kula kathah kalepatan. Kula dereng saged yaki adab kalian Simbah. Iya, Nduk. Iki pelajaran kanggo kowe. Amarga wong Jawa kuwi nengenake unggah-ungguh sing apik. Monggo. Tansah nggadahi Unggah-ungguh saha tata krama ingkang mujudaken tiyang Jawi.